Diature minggah panggung. Sor kursi lho.
ayo ger. Wayang musola. Dewa Paceng, Yosika. Nemu. Sing rawit beleren. Aja kok buka, Guys. Kuwi sangune anake jajan delok reokan. Lah pikirku nek sangune akeh bae 2000. Ngono ae kuwi mau keri ya. Aja kok bukane isine delokan. Kuwi mau sangune pira? 2000. Sing ketok. Ditambahi. Oh iya. Sing ketok 2000. Padane bedane nyapa? Wong lokal Indonesia karo wong bule. Kabeh iki beda. Hai. Hai. Good evening. Ya tak. Where do you from? Lekas Gedabia. Italy. Yes. My name is Yusuf. Your name? My name? Sabrina. Sabrina. I love you. Kowe kalah. Mas ora banter suarane. Kowe kok pinter bahasa Inggris. Loh, ganungan itu harus berintelektual. Ketika kita berhadapan di perkantoran, bahasanya agak tinggi. Ketika dengan bule yo, what is your name? What do you from? Ngono. Kita berada di pedesaan ya kudu iso. Bapakne anggap goe wong Jawa. Ning kantor Iso. Ning kantor. Anak-anak SD iso. Iya. SMP iso. Iya. Bule kok lu lancar. What do you from? My name is. Kowe biyen sekolah ngendi? Aku mondok. Kowe wis teko to? Wes. Lah jajale aku. Anu Jeneng isit. Come here. My name is Come here. Come here. Yes. Jumeneng. Jangan. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Banget. Loh, yo ngene iki lho, Dik. Bahwa membutuhkan cinta seni budaya iki ora dicintai karo masyarakat lokal. Bahkan saka mancanegara. Heeh. Buktine teko kene. Waduh. Main ae, loh. Ya. Tek itu udah cekrek. Mi. Yes. Cekrek ya. Yes. Demanggi foto. Manggi itu. Tuh ketek ya. Oh ya, thanks. Tuh the update tuh mriko. Ya. Udah update di media sosial, oke? Media apa? Aku kalah lah bahasa Inggris. Udah ke TikTok, oke? Kowe teko guys, piye aku tak yo tak teko. Iki anake sapa? Iki anakmu. Oh ya. Kowe iki omong apa? Jangan keluar dulu ya. Ayo santai toh. Iya. The dance name Riok Ponorogo from Riok Ponorogo. Oke? Pinter ya wong ya. The Bancangan Village. Desane Bancangan, desa Bancangan. Village. Saya aku ora penak kari dhewe. Yes, village. Dudu silit lo ya. Little body. Iya.
Yes, little body. What do you little body? Cilet gatal keleban wedi. Kayak ngono iki masamu tenangane digawa. Thank you ya. Thank you very much. Oke. Nanti jangan lupa masih ada riok di alun-alun Ponorogo. Mau cekrek-cekrek. Jangan lupa anaknya bawa. Desam, sam. Sam, sitok guys. Guys, sitok digere guys. Anake wong kuwi. Oke, Bapak Ibu semuanya tepuk tangan perlu diakui bahwasanya Riok itu sedang mancanegara. Contohnya wong bule tekan kene. Lah iya. Jadi wong Ponorogo kudu luwih semangat nguri-nguri budaya. Amin, yo. Karo iki budayane diraketne karo agama, Dik. Heeh. Grebek Maulid Nabi. Lho, iki setahun pisan awake dhewe ngadakne ning kene ora tau sepi. Jan. Alhamdulillah mau udan saiki yo Terang. Penontonnya mlumpuk. Ya iku ngono pinuju berkah Gusti Allah. Iya. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh temergi pinaringan bagas waras. Amin. Sehat walafiat rezeki barokah, selamat dunia, selamat akhirat. Akhirat yo, Jan marem tenan lah penontonnya masih udan mlumpuk. Dukuh Tanjung. Dukuh Tanjung. Iki dukuhe sing tersanjung-sanjung. Mayoritasnya wong kene iki pasar kan bahagia kabeh. Bahagia lho, tanggapane lho. Enek daranan. Lho, Dik mambi tik. Tik enek. Bengi reokan. Reok enek. Sesuk dalam acara Grebek Maulid nanggap wong watuk. oh iya karo cepot-cepot iki anake ucul nah Pamongkong ini Dek niki enek apa jenenge ganongan pribumi. lho enek to Iki wos iki perlu dipentaske Perlu selanjutnya. generasi penerus ya Orang ngono. apa Iki kan cah kene. Heeh. Nenek Mbah Lurah kan sing njaluk nyawer kene kan. iya awake dhewe iki manut administrasi kecip Goblok kowe. Ayo. rampan iki lho yo Ayo. berburu kene tuh tak sik baju kerwali larek
Iki bagianmu. Bagianmu iki. Lho, bucane langsung ngono ya. Ya ora, iki bagiane bawang brambang. Iki Kunir aku. Awake dhewe iki mencetak generasi sing cilik. Heeh. Lek sing wis gedhi kaya jempret iki salum. Elah sikile wis meletek jemprit. Kaya godhong salam garing. Saiki cah cilik-cilik iki wis pinter jathil. Iki generasi selanjutnya Mbak Aya. Heeh. Terus Mbak Sapa kowe? iki Mas sapa iki? Kang. Kang Ahmad. Lagi duwe antenae? Fitri Leplik. Iki lho. Oh, kuwi Buwo. Tante Kang. Angkel. Lah wong kuwi iki jenenge loro lho, Dik. Generasi selanjutnya sing nerusne iki. Lah iya. Namanya siapa? Anza. Anza. Ini namanya siapa? Hah? Sangat toh. Lah iki tra yo ngedreng lemes. Namanya siapa? Aduh Dek Cayu. Hah? Viola. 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 Rumahnya mana? Banjangan. Banjangan. Kamu kelas berapa? 1. Rumahnya mana? Taman Sari. Mas Yusika karo Mas Yusuf gandeng ndi? Susika. Iya, pinter. Iki ki pinter. Ya aku sih ya. Kok tak wek 5.000 lek, Nduk. Ala wi ben tuwek teko iku. Mas Yusuf kali Mas Yusika gandeng sinten? Gandeng sinten? Ora enek sing gandeng, pinter. Paterson. Sampeyan jujur. Paterson dia ya. Dek sapa ki mau? Tak tekoni kuwi tekonono sik. Dek sapa mau? Anza. Kansa, awakmu roh jenenge Pak Lurah Banjangan apa ora? Aku padha yo ora. Awakmu ngerti jenenge Mbahwa Bancangan? Ora roh. Ngerti yo to kan? Ora roh. Dek Kansa, wis tau disangoni Mbah Lurah Banjangan? Derek. Aku ya derek. Sampun pernah disangoni Mbahwa? Derek. Waduh aku yang ngenteni. Kowe iki aja ngono. Mbah Wo sing nyiapne kan mambengi mumet to. Kiri iki nggih senenge wong-wong. Lah iya cacile pinter iki. Diantukne ha. Hah? Kapone? Diantukne. Oh diantukne. Makasih Dik Kansa. Nggih. Mamane ndi mamane? Oh lah iki mamane mbae melu. Jan mbae biyen jadilan. Mosok bae. Iya mbae godi jadilan ku ya. Apal. Lho, kowe sapa sing ora kenal mbae iki jadilan kondang lho. Sapa? Mbah sinten, Pak? Bu sinten? Ya Tommy. Mbak anu Uti namanya sinten Uti? Ya Tommy. Uti namanya. Putune lali yo. Wonge putine omong kok. Heeh. Uti ku jenenge Partin. Ngeten Mas Yosika. Ya. Niki mergi wedalipun dibagi. Heeh. Rencana-rencana pembarong sampun siaga. Iya, heeh. Niku nggih ngapunten Bapak Ibu, niku Oke. wedalipun dibagi karena tadi memang hujan. Jadi Iya. kita Alah. awit iki rada molor. Oke, siap. Kagem para pembarong monggo diangkat gagakipun. Oke. Yo.